Ayo brand. Sapa ta iki sapa? Sapa? Loh, lah kowe iki ngrumangsane ora wong dijenengi Bagor brand kok. Ora ya ayune kaya ngene kok. Piye? Ayune kaya ngene kok Bagor. Wah, ngalem ndas sepur kowe. Lah arek ngalem ndase sapa? Ndasmu. Ya. Ana ula. Allah. Coklat rupane. Coklat rupane. Mugi warga Sendang Tirta. Lancar rezekine. Lancar rezekine. Yo Mbak Ayu. Ya. Ano neno. Neng guwa. Neng guwa. Neng guwa ngapa? Kon jur anteng. Aku ora tok pikir sik.